Pak Dalang. Pripun? Wong tiyang ngobong boto mawon kula sindeni lho Pak Dalang. Ya ora mungkin masa wong ngobong boto kok disindeni. Lho, nggih no. Kalih nggih penyemangat. Dadi sindenane niku lewat lumantar radio Jodipati nalika semanten ceklek radio Jodipati langgame mujiwat kalih ngrungokne radio Bukesi kalih ngobong boto niku tenan niku. Oh, iku lumantar radio ngoten to, Bu? Nggih no. Bener kuwi Bukesi bener kuwi. Saya piyai sepuh-sepuh ngoten niku tenang. Jam 12 awan nyetel Jodipati radio panjenengan nggih to ceklik ngono iki. Belalah kok ya plenengan utawa langgang sing nembang Bukesi tembange mujiwat. Ayo, di setel nang ngene lincak ngarep omah kae batune radio sing anyar ABC. Ya. Belalah kopi panas kentel wis sumanding, gedang goreng anget wis cumawis. Ya, bar kuwi tukang kredit tekel. Gandenge aja kuwi ora. Aja kuwi ora. Bar kuwi terus ngrungokne mujiwat laras ngono. Oh iya. Mangga Putri Solo datang.
seger meriah kepenak mirasa ya Truk. Nggih ngoten niku. Wah, sangat luar biasa. Napa melih anu Mas Garing